Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Bungkulun. Kok mung perkara njaluk jambu dipa Nirmala, pelemper tangga jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kualik. Lagune kualik, main ra apal kok sakarepku. Kualik ya main aku kualik ya nekat kok. Sok delekke kualik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipane wala pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringi. Ambok 2 jam ki ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun, mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Numangsuk ngono mangadili nuwe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara. Semir pancen kurang ajar tenan usah siji kae. Bapakne raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir. Mbok yo Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng, Pak, rawuhipun. Wong tuwa dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak, pripun prayogaken nggih, Pak? Iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Urip
ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jan. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ki Kamas nolo gareng. Tata krama, etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kamas nolo gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun Kamas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Kamas. Iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petruk. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basane iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Empuk gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya. Ya wis aja kuwati. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karangkadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kageting atiku, Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane eneng ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten, Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiya ai. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saora-orane titian apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hermawar. Herminakata ing gone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Wong anu panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa Gong, malah bingung Bapak anggo. Pripun Pak ya tata kramane. Ya wis ora sandadak werna-werna sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkaten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake Bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan.
Menika kan, menika ora sanggokan. Engko ngelak ora. Menika apa ping pindho? Sagedhagan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Kula caosi prisa, Pak, niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madheg minangka dadi kamituaning padukuhan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawulamu. Ya dah, nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah, intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Prabeya. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Prabeya aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat. Nggih, kados pindho pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Nik ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teka saka iki tekan sok November ora mudhar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi menku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor. Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi.
Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-ndi. 75 wis dadi tembung terus T tanggap ing samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. J jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. H hasilnya akan kelihatan. L langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. M. M pray. Loh, M pray piye maksude? Mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa ya, Mir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono. Dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya kuwi lagune Rhoma Irama. Oh, Ndeng. Sing tegese, kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Oh, Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo Bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ya do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek, sayeka apa to? Praja, sayek, sayeka, praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ora ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengan ngilih dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok cilaka iki. Aku wis omong sih. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip mansinamatan. Awak entuke apa to wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku ki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Ning saiki wis tak suda. Iya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun karo kancane. Ya Mas, wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ah iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa. Mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrapaku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip.
Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka 2. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu merga kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwunke panitia ya Pak. Engko diwakilke dalange sik mangan. Wah iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Merga kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing mbau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersaning Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe. Satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe. Kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirake lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ha ta, Pak? Terus aku dikon petruk. Kon ngebleng ning jero kamar. 40 dina 40 bengi. Kuat kok kowe kaya. Kuat, lulus. Wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Wah. Aku ngebleng bojoku mbligung. Ora ana empere kaya ngene. Ora pas kok ya. Ora ana kegiatan ning jero. Tingu arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turani 3 dina. Bareng tak genahi juru kuncine iki ming sarean genjek. Wow. Mula kok blas ora ngrimpeni. Arep tak apusi setan ora. Ning aku nganu, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa, metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nek endi to Pak golek? Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka 2 ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya.
Ha kowe pertangga jiwa jambu dipanirmala iki jare sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nang ndi, Pak? Malam pertangga, rasa nganggo, ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeneng. Kok jeleng ora? Semar ki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel lilate. Nah, mati kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kaya omongi ya, pelem pertangga jiwa, jambu dipanirmala kuwi cukule ora ning jagat. Nang pundi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu dipanirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora daharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Lah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh. Wis ben ra apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus kene do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar. Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hoo ya Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Biyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning Kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene.
Siji pesthi, loro jodoh, telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pesthine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep, ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lair dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya ro Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama, Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan. Amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulun duka. Weh, diane. Apa ya ceritane? Terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo gunung mau tak serot sawetara saperangan mlebu ning wetengku mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong duwe gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu nggawa ning kayangan nyuwuna pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Manghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport 20.000. 20.000 tekan Kendhigong, tekan Kayangan kok 20.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus adikku guru tak undange mrene. Weh, lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae.
Iya, ya. Gurune tok. Engko ndak ngebabahi aku malah kewan le nyuga aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji Pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karepmu. Entuk karorane ya sak karepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestake dawuh. Ratune Ratu Tama Padhe Patelino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin ndatra rupe to kang reribeti Sigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji Pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih. Onyang Madyapada Giwang Pikulun. Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bale wismaning Lurah Bagong.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan Ki kono wong malak piye kancane tangane loro kok papat dhewe ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat linggo ngisor kuwi Bathara Guru lho kok ora nggo stop map Bathara Guru ayo linggo ngisor nggih Pak waduh rawuh tenan nuwun ya Pak iya Mas Tunomo Sidam Skaring bawana langgeng Kakang Ismaya ndangu kalian kula sing gedhe pangapuramu Manikmaya paripaksa kowe tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju iya tak tampa pangestuku tampanana dian ora basa ya Pak kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Apa? Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyeyanala garing ingsun tampa. Ora liwat pangestuning ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Reng ora medhing-kring. Oh iya lali aku orang. Saking kami tenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasantosan. Pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku. Sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta, Pak? Dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad.
2919 edan tenan. Aku kuwi wong lahir wis metu wudel, Pak. Apa iya sangisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih, Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitane gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan mutokne kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Ah kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Ah, pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Batharaku. Wis jendeng lali aku. Wong bloon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Engko anggere muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadyakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga. Ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule jambu dipun nirmala lan pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipun nirmala pelem pertangga jiwa. Wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik. Ilahing. Awik namastu nama sidang. Negaripun dipandang kunjuk. Gong tak buandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah wong wilahing.
Oh, wilehing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Pancen Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Pratangga Jimba lan Jambudipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambudipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk wacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngreng ulinggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sik, Tru, aku mangkel iki ora jan, Tru. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho Pikulan. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambudipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala Jambu Pratangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis, Men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok, Men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pukulun. Kok mung perkara njaluk Jambudipa Nirmala pelem Pratangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, main ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok deleke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi Jambudipa Nirmala pelem Pratangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite.
Gue enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok, gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kuwi kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak ilin jenengke aku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringi. Ambok 2 jam ki ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun, mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu dipunirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipunirmala? Merga niki kebutuhan rakyat Pringapus niki Padukuhan Pringapus. Nek nganti kula ora iso pramrtangga jiwa jambu dipun ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kuwi, aku sedira nyetel kuwi. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awamu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa aja ngelih kabeh. Ora mangan pramrtangga jiwa jambu dipunirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba yo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru, aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh,
tangane wetekle ora kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan. Oh ditenono kowe nek ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Ya sae-saesaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Mun aku diwangi ya, Reng. Ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Sik linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku, pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethokno sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, daluk turun kuwi pethok sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak? Iya. Wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampunge sok tak bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Traya? Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae. Tung, tak. Jolali wanamba mangwa suci sasi seswarane pesona wala brambang ular kambang ya emang aja yo. Napa Mas? Kowe aleman to yem. Nggo kacamata barang kuwi piye? Kacamata ro matane gedhe matane. Dadi kaya matane kaya anguk-anguk. Kersane pripun? Wah, Dian, iki adimu ae po? Nggih. Sumini. Sungkem kula, Mas. Wah, tonjo iki. Wah, ngirit kasur. Nggih, nggih karang nggih wonten kahanane. Ayo kowe do limbukan. Oh, nggih. Pentas dipresani karo para bapak-bapak saka kelurahan Playen kene sing padha
mengeti hari jadi Desa Playen sing kaping pinten kaping pinten 160 pinten 100 pinten Pak 158 wong mboten ngertos ora dikai catetan apa-apa belas aku rene kon mayang ora kon ngurusi pembangunan utawa ulang tahun ha iya nggih leres nggih wis gak pentas nggih ngestokke dawuh sing apik ya nggih ngaturke apa wigatine nggih ngestokke dawuh Mas Mas ajeng punteng pundi arep perang aku aduh Mas perang kali sinten perang karo sego oh dahar wis kowe asa kuwatir duwe bojo satriya iki kudu ikhlas lahir lan batine arep aku mung ponokawan ning jiwaku batur kula kinten nek jiwane satriya jiwaku satriya mula aku muane kahanan kaya ngapa sing anu iki tak lakoni tak tanggung jawabi nggih ngatos-atos ya gak wis nggih joget sik nggih sinden-sinden kon ngadeg sik oh nggih sakniki ayo kono adeg terus leboke nang perahu layar aku seneng dhewe perahu layar karo apa aja dipleroki oh nggih ngestaken dawuh terus bablas nang begadang oh nggih ngestaken dawuh terus dileboke nang ngundul layangan oh nggih ngestaken dawuh kok akeh banget akeh iki kudu ngono oh nggih telu mawon mboten sak kata-kata ya wis sakaremu ya tak presani saka kono nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu lho sing pentas bojone kok malah dibandeme wis gak wis ya nem nggih wis ya meni sumini nggih lho dikapake kowe namung dijak salaman kaya ana suarane mak ngono mboten kok Mbak Yu nganggre macem-macem titen kempo nggih ngestokke dawuh Mas Bagong piye niki dadi dawi do mboten purun ngadeg ndalu akramasi apa-apa apa ya doan wah wis ora gek cekak-ceken menggo ngadeg kok angel ora jamak-jamak digawe larang saiki do kon ngadeg nggih niku karang ngoten niku do males-malesan ora. Ngono kok. Kangelan ora. Awas, kowe ngadeg arep mutahke wedang. Ngono kuwi terus dilebokke nang perahu layar. Engko nek nganti do linggo omong aku. Nggih. Pak gerete saka mburi panggung. Menelih karsisan. Ora, mangga dadas. Iya. Numpang rawa
Jajang. Yo. Hei. Kasareku aku ngomong kencar-kencar kayu dari kayu kegandaran kembangan lanemu dasar dina malam Minggu ya oh Minggu iki kaya rina monggo tepanan sembah nuwun ya wis dibuka suasanane wis ganti adegan ya mau adegane jejer saiki wis adegan limbukan ya ayo gek cekak-ceket demeneng ora totok-totok heh totok-totok apa totok ketoprak juranggemu aku dalang ki cangkemku padake kentongan ngono piye ya ora apa-apa wis sekali-sekali dikentongi mak yo kentongane cara kuno apa cara anyar nek cara kuno turuk ngono. Napa? Oh, turuk ngono. Niku ah. RR iki turuk. Wah. Turuk. Ya. Ya, mangga turuk. Ha iki cara model anyar wae ketoprak modern. Ya. Turuk. Dah. Tuk. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram. Dalu punika mendhet ira-iran gento nyegat cempluk. Kanthi kalampaken dening ketoprak gaya baru. Inggih menika senja utama. Kereta gaya baru senja utama. Sugeng amidhangetaken sugeng amirsani. Menawi mboten rena ing penggalih monggo kula aturi kondur piyambak-piyambak. Tok. Salah siji sik Ngudarasa, cempluk neng pasar Ngudarasa apa gentho? Ya. Tok. Suwene aku neng tengah jalan. Alhamdulillah, leku blonjo wis entuk kabeh. Apa sing dikon karo simbok mau wis entuk kabeh, tahu wis, tempe wis. Apa meneh ya mau? Kangkung wis. Ndok loro ya wis. Wis komplit kabeh iki wayahe aku arep bali. Ora nganggo pisang, mau simbok ora pesen pisang berarti iki ora tuku pisang. Saiki wis rampung le belanja aku arep bali ah. Tutuk. Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga simbok ya seneng ya wis tak. Wedan saka ngisor. Luk. Kok nek lali ono sing lali aku diseneni simbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok.
Gento iki ora pincang. Kok kowe tekan kene to, Toh? Wis ket mau lek ku ngenteni Yu. Lah ngopo ngenteni? Ya engko tak kandhani. Kowe wis kok ndi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endhog, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit. Aku saiki arep bali. Ngomah ana acara apa Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Cah Lah cukup kowe ngopo kok nang kene mbok ngalih aku arep liwat lho. Kusik Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk lek ku ngedang kowe. Lah kok ngadang arek ngopo? Ya sak perlu kowe ngerti ya Yu. Nyerak rene to. Ngopo? Ya nyerak. Iya piye ta? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa? Caka Tula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarene simbah-simbah ki nek dicokok tula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek akono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak geragas. Yo. Apa? Ngapa ta guyu-guyu? Upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojone piye? Apa? Kowe iki ra eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae kan. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku Mbak Yumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Lah nek Gawa nang KUA ijab kabul. kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya, to. Gelem rayu? Ora. Tak gandrung lho. Arep ngapa? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Siap-siap. Siap. Tak dienggo catetan sik. Wah, wis pemaine lanang amatiran. Ya ora apa-apa wis ben. Yo. Memanismu Terus Apa? nek kaya ngono kuwi aku kudu seneng karo kowe. Mama Piye arep memau apa? memangan kowe yu. Ya urung. Awas iki botol. Ana tremos aja ngawur ya kowe. Ide lho yu. Namus mono ra? Gah aku nek ngono. Ora lho. Kowe duwe kaya ngene ora nang omah? Dianggep aku di penyakit po. Aku gur takon, apa kowe duwe kaya ngono nang omah? Rak. Cerak to. Ya kowe aja kasar-kasar ngono kuwi lho. Memanismu angu jiwat Langgatono keseneng aku yo
gawe rocite gale Ora sembrono ngono kuwi ngapa lho? Aku tak lihat sembrono. ora iso Ora mbok ora ngono kuwi. Ora tenanangan to tangane iki. wangi yu wangi Pak Njaluk ya aja Kok nek nganti wani dumuk aku tenan aja tangan dosa kowe. tok apake Pateni kowe. yo Ora maju-maju aku tiba. tak tampani ayo Ora ngono kuwi. ya yu Tangane. wah tok demok seminggu ora tak dusi iki Ya nek trimo kono ya kono didilati kono. dilat nyono oh dilat nyono. Wah. Iki MC-ne nular nang ndi-ndi iki. Dilat nyono. Lan lembang iku maning. dilat no piye Pak Dilatono. dilatono Oh kok dilat. Ya ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon dilati. wis suwe-suwe seneng Kepadake kirek apa piye? kire kok ayu kirione ayu ya ora apa-apa hei Ora cenanangan ngono kuwi, mbok nek pancen kowe tresna karo aku sing alus. Rara apa kang si Nadya apa iki Iki ketoprak kok cenanangan tekan ndi ta iki? umpama munduta rogi Kono-kono karepmu ora. Kuwi nek kaya ngono tingkae kaya ngono. Panggunge iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa-apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. ya rene ya aku alus iki ya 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 kan arena sik. ayo to Kaya ngono kok alus lho. ayo ya ya Awas to. ayo Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. ku nek gejek Oh digandeng padake wong picak ya. Ayo, oh wis Iki sing tukang kamera ya mah dumuk-dumuk. lu kurang ajar sapa Iki Wong kowe sing mepet-mepet kok. kowe sing mepet wong wedok ngentek ra lah salah to oyak terus. aduh ya ki aja mepet wong lanang liya Lah terus lah apik kae ro kowe. Njaluk. Aja dumuk-dumuk to. Urung muhrimi. alah aleman tar ya ta oh bener tar Wah, ayo pemain ketoprak iki sing tengan karo larasan. Kok nembak kok tar. Malah si Tarno teko ngapae? Tar tempo. tar
tamtu saya nekat gendro amar Sudi. tu roti Masuk Melayu. Aja. Wetan gunung wetan gunung sok meneh iki kudu metu ki aku kan ora sok meneh iki nek deleh mik ra ming glah-glah ya Aja ndumak. Nana. kowe iki wong wedok ming keributan jarik kowe arep mlayu ra iso kowe Tutupan drum e. kono drum kono balungan kuwi soliking iki wayang lho kowe ra iso mlayu nanti-nanti tak cekel tak pepetke kene tak sut Apa lho? Sut-sut gundulmu kowe. sut Mbok mandek kono ngapa ngono lho? Nek nembang ya nembang rasa yak-yakan. lumampah tanpa walah ing matyaning jala iki Ketok manukmu lho. sumintene wis kaco gah Pak piye saru oh manuk siji kok dikethok Tapi tak anyok-anyokke. Kene nek pengen diketok. Ngapa ngono ki? Tak tau adus ya. Adus sik kena gosoki ya tober. gosoki Ngapa kaya manuk teruk? jeruk Kuwi akeh te bojomu dhewe gila ngono kok. aku urung di bojo nang kene aku Lah kan kuwi sik sapa? ijen kancaku Kanca turu. kendaraanku sik aku menggeh-menggeh Kapok. Kono kok areng nglanggati aku lho. lho Kok lagi ngoyak wae menggeh-menggeh ndapot tandangane kaya ngopo entut. Woe lah ditantang gentroe ditantang. gentoy ditantang aku ki moh mambu tantangan yu Lah wong didelok saka fisikmu wae wis menggeh-menggeh ngono lho. bae Apa? coba Lah aku wegah. temah kunci angin joing paku Mbok kowe iki eling ngono lho. Aku ki
sapamu? Aku ki Mbak Yumu. Yo, Eling. aja nanting kesabarane gento lho. Iki anake Sura bangsat. Yen kowe ora gelem nglagati aku, apa kudu aku ngruda paripeksa karo kowe? Lah nek aku ora gelem ya, aku iso wae mlayu rono-rono. Ora iso. Kowe wae wedok dayamu sepira? Aku ora wedi. Ora wedi. Ora. Yen ora wedi, awas keyu. Awas keyu. Tok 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 tok. Modar. Ora sengaja. Lah aku nek ngono kuwi. Lekane arep tak alonke kebablasan banter. Dadi maklotak ngono. Loro, Pak. Oh, sontek, Sontek, Pak, sontek. sontek, Sontek. sontek. Nggih. Waduh, Ya, sontek. ku kurang, Pak. Nggo praktek kurang. Sontek dokter hewan wae. Iya kan kowe. Ngopo to? Waduh, Bapak Sura bangsat. Oh, bangsat dengkulmu melocot. Satu sakit. Ya, Sontek kono. Mesakake nggon pilingan e. Lara wateng ngono. Gah aku sesuk. Ora Kowe, apa. aku megah piye golek duit 150 ki angel lho. Ameng ketutuk sithike kok. Engko nek saya banter tambahi 1. Pisane, Pak. Piye? Pisan meneh. Pisannya nganggo sing asli. Blok. Aku seneng kowe, Blok. Iki wis rampung. Wis rampung, Po? Wis. Ya wis nek rampung kaya apene. Enggak. Wis rampung. Rampung aku gak. Kali Salim, damai. dame ya kene Ki nek ora gelem rampung gentrone ngangslup meneh lho ki. Blok. Blok. matane ora ucul wi. Matamu kuwi. Lah yo Ya wis mendelek. nembang kono ya, jubuk asmara apa-apa. Apa? Jebuk asmara. Aku ora omong ah. Yo, diwecek wong loro kae. Kae bojomu le kemeklen nganti tup lendang kae. Delok sik lanang rada pekok. Ya, kowe 50. Mas ra iso nyambut gawe aku. Waduh. Waduh. Ah kok kowe 100. Dit lanang. Ayo kudune nek blonjo sing wedok ki sing akeh sing dikekke. Ngono iki bojo kula rada bodho kok ora iso ngerti. Dit akeh. Senenge biru pokoke. Nek abang ra seneng. Ora seneng. Biru. Piye kuwi mau le main karo sapa? Aku kelingan lemak tok. Lara tenan. Lara apa? Lara tambanono to. Kok ora mati wae? Kowe le main berdua sama aku toh? Itu dibagi 2 dong. Ora iso pocok dikethok. Ya, Iki ki mung siji. ya nek siji ki gua aku tok bae. Ngapa? Kowe mau njaluk kae. Kae pelit e. Ora saiki mulo ndasmu kene kono ben dituthuk sik. Arep njaluk duit dadak dituthuk sih. Aku biyen dikeplak ya 200 e. Ayo duet gubuk asmara, heeh. Nggih. Nyingkar Ya, nyingkar. nembang genti kowe. Lah kowe ngapa? Aku mlayu-mlayu genti. Mangga. Nyingkar nyingkur. Dasare wong ayu nek nembang ya apik ya. Iki wis ora ketoprakan lho. Iki ki aku ming bangene ora omong. Kowe engko nek ora ketoprakan sabet arit tenan ro bojomu. Ora ya. Ora iki. Bisa tenanan iki. Ning ya ora apa-apa ding iki jenenge nang panggung ya. Nang panggung. Panggung ki ra apa-apa Ora bebas. apa-apa, milik bersama. Hah? Milik bersama. Tonjuk langsung Yo kayak baca. milik bersama suarane lho kok arep Oh, tak kira apa tuas persiapan. wani ya? Wani. Ya ora. Apa padha sing nang omah.
Wah, D. Dua pintu. ya tetep. Dua pintu yuk. Kowe piye kowe? Elek kabeh suarane. Nena Wiwi ane nyingkar nyingkur. Penonton semene madhep awake kabeh ya. Lah iya no. Ayo iki sesuk aku coba dadi dagelan. Nek mengadepi penonton semene iki piye no? Ra payu kowe. Ra payu do ra guyu Tin. Ya ora apa-apa. Ya bacotke. Lingsem yen mutan. Neno Mbok jajal kowe muni. Lelampahan kangka wuri tresno tulus. Suarane gede tenan ya. Apa? Suarane gede. Gede suarane. Gede sak ndase ya gede. dasmu. Kok nek ra ndas ya piye lho? Nek ndase masuk meng sak tolo lek ya ora cocok. Tingil-tingil. Iya. Tresno ya. Tresno tulus nadyane buk as mara. Ya. Eh, Yen liwat. Ya, jogeti. Tin, kowe sik nembang, wis pancen joget. Ya ora apa-apa. Imbuh meleh. Ayo nyo, aku nek karo duit tinggal Wah. apa? kok kuwi terus aku ndi? Kok ya njupuk duit kok nyekel aku barang iki? Sempatan ya? Iya. Setan iki. Wah, dicicingke barang. Sing dhuwur apa-apa. Aku meng nganggo daleman rae. Oh nganggo. Oh, katoke jero saka taplak. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren Guntang.
menggeh meneh. Menggeh. 250 lho. Sidane 200 kok. Ya kudu joget terus. Yo. Terus. Tak lempoe. Kok tak babang ya nembak ya? Ora sudi. Sudi. Mah. Catatan sajroning ati. Datang saya Kagem kula, Pak. Beli permen, oh nggih. Cepek nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya. Nggo tuku permen. Aku sik tuku kowe sing ngemut. Edan. Iya. Wis gek bali gone. Wah, iya.